Perawan ayu lencir kuning kuwi pancen katon tambah ayu yen rambute sing ireng ngandan-ngandan dikrembyakake memburi. Kena sumilire angin sing nakal ngawut-ngawut rambute nalika Sumi lagi ider ngubengi kampung nawakake dagangane. Tambah narik atine wong-wong sing padha nyawang. Ora aneh yen bakul jamu sing saben dina ider neng kampungku kuwi dijenengi jamu ayu. Ora ateges ngombe jamune bisa marai rupane dadi ayu. Nanging amarga bakule jamu rupane ayu merak ati. Mula banget narik pelanggan. Ora mung ibu-ibu sing nembe nyusoni wae, nanging uga bapak-bapak lan nom-noman sing sak temene mung kepengin nyawang lan nyatepi bakule sing ayu. Kathik sulah bawane tregal-tregel ngemesake. Nanging wis pirang-pirang dina iki Sumi ora katon ngiderake jamune ngubengi kampung. Ibu-ibu pelanggan sing nyusoni anake padha ngantu-antu tekane. Anake saben bengi padha nangis amarga rumangsa kurang marem lan ngrasakake banyu susu kurang enak. Mbok menawa merga ibune ora jejamu. Bapak-bapak lan para nom-noman iya padha kelangan kangen nyawang bakule jamu ayu sing merak ati. Suarane renyah gemrapyak, irunge ngrunggih, sulah bawane tregal-tregel sajak mamerake jogete rambute sing dawa krembyak-krembyak. Neng endi yo bakule jamu ayu? Apa lagi lara? Apa lagi ana perlu lunga adoh nyang nggone sedulure sing duwe gawe? Yen leren ora dodolan kok kayane ora. Merga langganane wae sak pirang-pirang. Genah ora bakal yen leren merga bangkrut. Mesti ana apa-apa sing njalari dheweke ora bisa dodol jamu ider ing kampungku. 5 dina sakwise ora keprungu suarane, dumadakan esuk-esuk keprungu meneh swara renyah sing ngangeni kuwi. Jamu-jamu, jamu ayu, yen ngunjuk marai lemu. Jamune Bu, putra-putra kajeni ayem, marem, ibu-ibu saged sari angler. Jamu-jamu, jamune Pak, yen ngunjuk marai kuat. Jamu-jamu, jamune Mas, yen awak kemranyas dadi bregas, tambah baguse. Jamu-jamu. Mangkono suarane Sumi ngubengi desa. Wong-wong sing krungu sing wis pirang-pirang dina nunggu kumandane swara renyah nggodha ati kuwi gemruduk marani sumbere swara. Kabeh padha kepengin ngerti pawartane bakul jamu langganane sing wis pirang-pirang dina ora katon tanpa kabar. Saliyane kuwi mesti wae ya selak kangen ngrasakake jamu lan nyawang bakule sing blegere wis cumitak ing angen-angene para langganan. Nanging bareng wis weruh ketemu Sumi, ibu kagete para pelanggan meruhi penampilane Sumi esuk iki sing beda karo padatan. Rambute sing maune dawa diumbar ngrembyak memburi dinggo dolanan angin, saiki katon brukut ketutup kudung. Dasar bocah ayu nganggo kudung ora katon rambute sing maune paling narik kawigatene wong-wong sing nyawang tetep wae katon ayu, malah katone tambah luwes lan kalem.
Pirang-pirang dina ora dodol mrene. Saiki ngerti-ngerti kowe dodol meneh kok penampilanmu seje kuwi. Ana apa ta, Sum? Apa kowe mentas ngaji neng pondok? Pitakone Bu Prapti sing putrane isih balita disusoni. Iya, Sum, kowe iki menyang ngendi wae ta? Kok ora dodol jamu mrene? Gilo, anakku saben bengi rewel wae, nangis mergo banyu susuku kurang enak, kurang jamu. Anakku dadi kurang marem. Sambunge Bu Yuni sing katon pucet sajak kurang turu karo nggendong anake. Apa kowe mentas didadekake nganten piye, Sum? Kok ora ketok-ketok? Sumelang penasawan ya yen metu-metu. Apa bojomu njaluk dikeloni terus? Kowe ora oleh lunga-lunga ya? Ditakoni Parjan nggodha. Ceritane dawa, Bu. Monggo sinambi ngunjuk. Lan kula sinambi ngedoli kula tak cerita. Panjenengan sedaya mirengaken nggih. Wangsulane Sumi sinambi nampani duwite sing do tuku. Kabeh wis langganan, duwite pas, ora perlu susuk. Tangane Sumi banjur wiwit nyampur jamu sak gelas mbok sak gelas. Diulungake langganane kaya sabene sing wis diapali. Ana sing jamu pait godhong kates, jamu pait cabe buyang, jamu pait godhokan utawa campuran anggur. Lan mesti wae tambane parem beras kencur utawa jamu kunir asem. Tangane terampil ngladeni langganane siji mbok siji. Iya, crita sing dawa dak rungokake. Dasare kabeh iki wis kangen ngrungokake suaramu sing renyah. Wangsulane sing padha tuku saur manuk. Kula niki rak mentas kecalan. Arta bebatene anggen kula sadian sing dereng kober kula lebet kecelengan tembang. Ical dicolong tuyul. Seminggu terus-terusan arta simpenan sing kula deleh ten ngandhap lempitan klambi tem ngelebet lemari. Ical saben dinten. Terus kula ajeng dakwa sinten? Kamangka sing wonten ngomah niku namung kula kalih simbok. Boten mungkin kula ajeng ngarani simbok. Wong simbok kula niku tiyange prasaja sanget, boten purun neka-neka. Nyandang lan dahar nggih mung sak wontenipun. Ati kula dados sisah. Pramila yen panjenengan sami mirsani kula setunggal minggu saderengipun kula leren, boten sadyan nika rak ketingal to yen kula nembe sisah. Ditakoni Sumi ngelingake sing padha ngrungokake ceritane. Iya, pancen bener. Aku ya krasa ning mung tak batin. Wangsulane wong-wong sing padha ngrungokake ceritane Sumi. Simbok kula malah ngandani kula supados ngelampahi siam, mboten mangan, mboten ngombe, lan mboten medal saking kamar kejawi menawi badhe wudu ajeng salat. Tigang dinten kula mboten tilem, namung ken nunggoni yuyu ingkang dipun cencang ten ngajeng lawang. Raos luwe nelak lan ngantuk mboten kula raosaken. Kapekta gumregete ati kepingin nyekel tuyul ingkang sampun damel kapitunan. Muspranipun anggen kula keroyo-royo nyambut damel ngubengi desa-desa. Sumi leren dhisik oleh cerita kanggo ngelapi keringete sing deleweran. Mergo ngedoli jamu langganane ora leren-leren. Terus piye Sum? Bareng kowe nglakoni, apa kowe iya kasil weruh lan bisa nyekel tuyul sing nyolongi duitmu kuwi?
Pitakone Lek Parti selak ora slenta kepengin ngerti bajote. Ing dinten sing kaping 3, yuyu sing kula cencang niku ketingal obah-obah. Waune obah-obah mung alon. Lah kok mboten damu, obahe dados cepet lan mboten aturan. Lajeng saking lamat-lamat saya dangu saya cetha, kula nyumerepi wonten lari alit gundul. Wuda blejet, wetenge mblendah sami rebutan yuyu niku. Sajake le rebutan tenanan. Kacetha ngantos kekalihe sami ngisi siyungipun. Senajan rada ajrih kanthi pandonga nyuwun pangayomaning Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa, kula nyeraki lari-lari alit ingkang kula yakin niku mesti bangsale tuyul ingkang sampun nyolongi duit kula. Tuyul-tuyul niku kula cepeng tanganipun, kalih-kalihipun kecepeng, lajeng berot-berot badhe melajar. Nanging saking gemblenge tekad kula, cekelan tambah kula kencengi. Tuyul kekalihipun sami meringis, ngetingalaken siyungipun lan badhe nyakot tangan kula. Sakrosane kekalihipun kula adu kumba, kalih-kalihipun kelaran sambat-sambat kapok. Lajeng kula takoni, "Kowe anake sapa? Omahmu ngendi?" Piyambake jawab yen omahe ten kidul desa. Nanging sinten tiyang sepuhipun, tuyul-tuyul niku mboten purun bloko. Malah kalih-kalihipun bengok-bengok celuk-celuk mbahipun. Sumi mandeg anggone cerita. Katon praupane malih nuduhake yen dheweke gila keweden. "Ana apa, Sum? Kok kowe terus ketok kaya keweden nutukake ceritamu?" Pitakone Lek Parti sing tanggap meruhi kahanan kuwi. Kula kaget, ujug-ujug mak jelep. Wonten ngajeng kula pun ngadeg piyayi sepuh nanging taksih gagah. Astane nyekel pedang mingis-mingis. Rainipun senajan sampun ketingal sepuh kanthi brengos lan jenggot petak panjang ketingal wengis. Langkung-langkung menawi ningali mripate ingkang sumunar tajem abrit warnanipun. "Hi, kula tasih ajrih yen kemutan." Tiyang sepuh niku nyuwun kula supados ngeculaken putune. Sumi, culno putu-putuku kuwi. Aku janji, omahmu ora bakal diganggu putu-putuku meneh yen kowe gelem ngeculke putu-putuku kuwi." Kula lajeng jawab, "Kula purun ngeculke tuyul-tuyul niki. Menawi piyambake purun ngaken sinten tiyang ingkang sampun kengkenan nyolongi duit-duit kula. Yen boten purun ngaku, tuyul-tuyul niki badhe kula tahan wonten mriki lan saben-saben badhe kula adu kumba." Atur kula nekat. Mireng wangsulan kula, mbahe tuyul-tuyul niku majeng saya nyeraki kula. Kalih meringis ngatingalaken siyungipun lan ngagar-ngagaraken pedangi. Ngadepi kahanan kados mekaten, rumaos wonten pihak ingkang leres. Kula namung pasrah, pejah gesang kula dumateng Gusti Allah ingkang Maha Kuwaos. Yen ngono, kowe ora kena dieman, ora kena digawe becik. Iki sing kok jaluk, nyoh tampanono. Ngendikanipun mbahe tuyul kalih nyabetaken pedangi ngener sirah kula. Kanthi refleks kula ndingklukaken sirah, mbungkukaken awak kagem ngindani sabetan pedang niku. Sirah kula kasil owal, boten gemlundung kenging sabetan pedang.
namung rambut kula ingkang panjang tugel ngantos cendak kenging sabetan pedang. Lan amargi nguwatosaken keselamatan awak kula piyambak, tuyul-tuyul ingkang kula cepeng dados ucul. Bareng kula jenggelek, mas padhaaken sak kupenge kula. Jebul tuyul-tuyul lan simbahe ingkang wengis mbeta pedang mpun boten ketingal. Mekaten ceritanipun. Sumi mungkasi ceritane. Oh, dadi kowe saiki nganggo kudung kuwi kanggo nutupi rambutmu sing dadi cendak. Merga dikethok pedange Mbah Tuyul ta, Sum? Pitakone Lek Pardi ngegomi ceritane Sumi. Nggih mboten namung niku mawon. Kula sakniki ajeng ngangge kudung terus. Minangka atur panuwun dumateng Gusti Allah ingkang sampun kersa ngayomi kula saking pepati kenging pedangi Mbahe Tuyul. Menika nélakaken agengi raos syukur kula dumateng Gusti Allah ingkang Maha Agung. Pun sakniki gandeng panjenengan samimpun pirsa cerita kula lan anggenipun ngunjuk jamu ugi sampun cekap sedaya. Kula badhe nglajengaken idir melih, mbok menawi wonten papan sanes tasih kathah tiyang ingkang nengga badhe mundhut jamu kula. Sumi banjur nyengklak sepedahe. Ider ngubengi desa-desa sing wis dadi langganane. Wiwit dina kuwi jarine Sumi wis ora tau kelangan duit meneh. Tuyul-tuyul kuwi kirane wis kapok tenan.